Lho, situ e gorong. Ngomong dhewe. Lho iya. Assalamualaikum Lur. Assalamualaikum Lur. Di acara tebusan kembang mayang Lur. Iya apa tebus kembang mayang. Tebusan kembang mayang. Tebusan kembar mayang. Kita busari lho. Iku adat Jawa Yono Panggang Tanggal tebusan kembar mayang. Kembar mayang. Oke. Kandhane Pak Bud. Iya wis. Sing lahire mekare bareng sungi lho. Naluri. Zaman kuno. Jadi anu Lur. Iki adat Jawa. Dek ini orang lalekno adat Jawa sebabe ana ndek Pulau Jawa. Oke. Ana ndek Pulau liyane aku ya ora ngerti. Apa sebabe kok diuluri koyo ngene? Iki maki jaman wis maju aja lali yang adat Jawa. Naruri nalurine wong Jawa aja ngatek ditinggalno. Oke. Gagar mayang. Bang kembar mayang sing laire bareng sedina. Nah, kebiasaan dikene iki lek sing lanang iku lek sing lanang Joko sing wedok rawan mesti ana ngene kok. Iki kan parang. Terima kasih. Itu kok bebetan lho. Lek ngono iki bebetan lho. Iku Pak Le Jo. Ayo tunggu selamat. Mari nikahan di arah-arah nganti. Oke siap. Wandasari. Wandasari. Terus Tama. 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 Yuda. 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 Yuda Lek Boyong. Oh Lek Boyong. Yuda Mbek Tama. Yuda Tama. Yuda Mbek Wanda. Yuda Mbek Wanda. Nek ini nyanyani ning ngene to melali istro tebusane. Dulu itu bulan anu. Ini tetap ini. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Amin. Cuman min, amin. Amin. Amin.
Amin. Ya wes ayo. Kita bisa kembang mangga Moncowarno sampah sing nebusi. Ya wes. Tapi ojo lali, rumah ten sing apik, uri-uri sing apik ya. Muga-muga mene-mene dadi kaki nirin-nirin kan alane popo wis ngene. Tebusane singkat ae lur. Mergane acara sik meni terus ae diikuti Lek Boyong. Oke, makasih. Kate ngomong